sinden jenengan iki wancak niki wayu-wayu niki. Iki apa nek sing elek iki wayu sakmene biyane. Sing sampean sawang apane, Pak? Ya saka Kang, ya saka wajahe to, Kang. lurah ngene tenan. Ngopo? Pak Lurah kok sembung disawang iso ngene. Wis lurane dikurat arep dibongkar iki nyapa bali desa bongkar barang kok Mas aku. Kuwi termasuk pembangunan ya Nyok. Nah, rungokno. Kuwi termasuk pembangunan 18 Juli bersih desa. Aku mengko Dagelane sapa? awakmu. Alah wis jambatan neh iki kok. Aduh, Awakmu kuwi berarti wis nek kene iki ora oleh apa-apa. Sesuk 18 yo tekor neh. kuwi jenenge fungsi le kekancan berteman ki ning kene iki jare kanca kenthel. Iki kanca kenthel ya saling membantu. Nah. Awakmu dadi dagelan, Pak Minto dadi dalang, dadi berkolaborasi. Wis saiki ngene ijol-ijolan 18